Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana 'alad dinil Islam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masalah dirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, asatidah, wabil khusus, salam mukarom, Ustadz Muhammad Sujai, ingkang kula hormati, Sohibul Bait, Mbak Nurul Rohmanianti, beserta Mas Joni, ingkang kula hormati, sedaya jamaah Al-Musafirin engkang hadir siang menika, mugi-mugi tansah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Ahad pagi niki kula jenengan saged ngaji wonten dalemipun Ibu Hajah Nurul Rohmanianti. Mugi-mugi kanti barokai ngaji niki sing sumpek-sumpek ilang sumpeke, sing diutang-utang cepet nang lunas utange. Mbak Nurul muga-muga cepet nang meteng. Sik sanggup Mas Joni yo. Wa masyaallah Muhammad. Monggo selajengipun kita mau solawat, mugi-mugi kanti barokai solawat kula jenengan termasuk umat Islam engkang cinta Kanjeng Nabi tur dicintai Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Wa masyaallah Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Antasamsun antabadrun antanurun faukanuri. Antasamsun antabadrun antanurun faukanuri. Nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu jamaah ingkang kula hormati, wonten zaman akhir niki tiang niku kadang-kadang dianggap mulya nak donyane kathah. Iya. Ati nak wis duwe akeh, mobil akeh, omahe akeh, niku koyok-koyoke wis dadi mulya terus disenengi karo Gusti Allah. Nak wis petuk wong sing gak patek duwe duit, tumpakane sepeda pancal, omahe sek kontrakan, utange yo akeh pisan. Enten ngoten niku. Tiange mboten dugi nggih. Ngoten niku koyok-koyoke wong sing gak mulya terus wong sing gak disenengi karo Gusti Allah. Terkadang niku nggih enten pendapate Yasir dan kawan-kawan. Enten Yasir iki. Enten. Kiai ku nak wis temenan mesti sugih. Ala ora sing ngoten nggih. Lah nek gak sugih berarti gak kiai temenan ngono. Pendapat-pendapat ngeten iki sakjane mboten bener. Urusan donya niku diparingno Gusti Allah dumateng tiyang ingkang disenengi karo Gusti Allah maupun tiyang ingkang mboten disenengi karo Gusti Allah. Wong iman ya dikai donya, wong kafir ya dikai donya. Wong taat ya dikai donya, wong ahli maksiat ya tetep dikai donya. Nah niki, jadi urusan donya, urusan duit niku mboten enten hubungane kali disenengi napa mboten disenengi karo Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Makane urip niki lak sing dadi conto para nabi lan para rasul. Nabi niku sak mulya-mulyane tiyang. Nabi niku sak apik-apike tiyang tur wong sing mesti disenengi karo Gusti Allah. Lah nabi niku nggih macam-macam. Enten sing nabi niku sugih luar biasa. Sinten niku? Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman niku duwe akeh, donyane akeh, bojone ya akeh. Informasi bojone Nabi Sulaiman niku 1000 tiyang. Lho. Sampai aja bayangin ada sewu gitu terus cie carane. Okay. Niku Nabi Sulaiman, tapi nak Sulaiman indal situ iku dumel bok ya. Nabi niku nggih enten sing melarati luar biasa. Sinten niku? Nabi Isa alaihi salam. Isa niku nabi sing ra duwe omah, mangane saonoe bojo lho ya ra duwe. Nah, disangking melarate nabi Isa niku bojoe ra duwe. Maso semana bojo wis duwe sakane. Niki nabi Isa niki bojo gak duwe, melarat omah ra duwe, tapi niku tetep mulya. Tetep wong disenengi Gusti Allah sebab nabi Isa niku nabi kekasih Gusti Allah. Yo nabi niku nggih enten sing kuwate luar biasa. Pak Joni niku pun kuat nggih. Tapi niki enten nabi sing paling kuat. Sinten niku? Nabi Musa alaihi salam. Musa niku sekali ngampleng wong mati, Pak. Saking kuat. Di sisi lain, yo ana nabi niku sing loro-loron terus. Sinten niku? Nabi
Nabi Ayub alaihissalam. Senajan lororon terus niku tetep menungso dimulyakno Gusti Allah sebab piyambake nabi pilihane Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkane yak napa sakniki kula njenengan supaya urip niki disenengi Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku nate dawuh innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah itu cinta kepada orang-orang yang selalu berbuat baik. Pokoknya jenengan kok ngelakoni api niku insya Allah disenengi karo Gusti Allah. Nak pun disenengi karo Gusti Allah, insya Allah nopo penjaluane sampeyan bakal dituruti karo Gusti Allah. Allahumma amin. Lah berbuat api niku nopo? Abdullah bin Mas'ud pernah tangklet datang Kanjeng Nabi. Ayyul amali ahabbu ilallah. Gusti Kanjeng Nabi, amalan nopo sing menawi kula lampahi niki kula disenengi karo Gusti Allah. Nah niki yen saged nglampahi niki insyaallah kula njenengan nggih bakal disenengi karo Gusti Allah. Napa jawabane Kanjeng Nabi ketika ditangleti Abdullah bin Mas'ud niku? Kiambake jawab wonten tiga. Sing nomor sepindah as-shalatu ala waqtiha. Salatlah tepat pada waktunya. Pokoke ten musala, ten masjid pun enten azan sing korah-korah, leren korah-korah. Sing nyambut gawe, leren nyambut gawene. Sing bal-balan, leren nyambut bal-balane. Sing poli, leren poline. Sing lagi ngeloni bojone, leren ngeloni bojone. Supaya iso sholat tepat pada waktunya. Sampun nggih, sampun ngoten nggih. Insyaallah napa sampun? Insyaallah wong Jawa napa insyaallah wong Islam? Nek insyaallah wong Jawa iki ora, ngoten. Pokoke diundang kok insyaallah mbak Nurul lah teko. Tapi nek insyaallah wong Islam niku 99 nggih. Insyaallah tiyang Jawa napa tiyang Islam? Wa masyaallah Muhammad. Jadi kalau kula njenengan saged salat tepat pada waktunya, insyaallah niku amalan sing barai kula lan panjenengan disenengi karo Gusti Allah. Aja sampe kula njenengan ayu-ayu terus gak salat. Enten sing gak salat. Boten nggih, salat kabeh nggih. Aja sampe ganteng-ganteng terus gak salat nggih. Aja sampe duwe akeh terus gak salat. Nah, gak salat iku eman-eman. Urip pisan kok gak so, gak salat. Eman temen wong kang ayu ninggal sembahyang. Eman temen wong kang ayu ninggal sembahyang. Siti Fatimah ayu yo sregep sembahyang. Siti Fatimah ayu yo sregep sembahyang. Monggo sholli wa sallim ta iman. Sholli wa sallim ta iman ala mata wal ali wal ashabi mangkod wal hada wal ali wal ashabi mangkod wal hada iman.
kan teman wong kang ganteng ninggal sembahyang. Eman teman wong kang ganteng ninggal sembahyang. Nabi Yusuf ganteng yo sregep sembahyang. Nabi Yusuf ganteng yo sregep sembahyang. Sholli wa sallim ta iman Allah mata. Sholli wa sallim ta iman Allah mata. Walali wal asha bimangkod wal hada. Walali wal asha bimangkod wal hada. Bejo teman wong kang urip gelem ngaji. Bejo teman wong kang urip gelem ngaji. Sebab ngaji iku kanggo sanguning mati. Lamun ora ngaji matine mesti rugi. Salim iman Allah mata. Sholli wa sallim ta iman Allah mata. Wal ali wal asha bimangkod wal hada. Wal ali wal asha bimangkod wal hada. Wa sholli ala Muhammad. Engkang nomor kali jawabane Rasulullah atas pertanyaan Abdullah bin Mas'ud nggih menika birrul walidain. Jadi urip niki mesti disenengi karo Gusti Allah kalau kita bisa bakti kepada orang tua. Di wong tua iku nak wong Jawa ngarani pangeran katon. Jadi wong sing gelem bakti mbek wong tua niku hakikate nggih bakti nenggone Gusti Allah. Masih wong tua kecrowe wewet iku tetep wong tua, kudu dihormati, kudu dibakteni. Rumiyin niki enten cerita. Enten tiang sugih luar biasa. Sugih tapi orang duwe bojo. Sebab empun dudo. Lah tiang sugih niki asmone Uwais Al-Yamani. Tiang sugih niki nggadahi putra gangsal. Punya anak lima. Lima niki sukses sedoyo. Wong bapake sugih. Dadi dipapakno kabeh. Nak jaman biyen kira-kira digaweno toko situk-situk. Dadi lima kabeh digaweno gaweno toko. Dadi gak ono anake Pak Uwais Al-Yamani niki sing melarat. Lima-limane sugih, lima-limane dadi anak sing soleh bakti nang wong tuwa. Tapi tiang niku suwe-suwe dadi sepuh. Makanya sampean sing sakniki nom-nom niku ya bakale tuwa. Nah, nak saiki kita ayu 10 tahun kas pun ayune ilang. Nak saiki kita ganteng 10 tahun kas insyaallah boyoke sing sambatan terus. Lah niki Pak Uwais Al-Yamani niki sebab sepuh nggih sering sakit-sakitan. Sebab sakit-sakitan yoga gangsal niki
setiap hari gantosan tenggene Bapak Uwes Al Yamani. Karena dirasa sudah agak repot sebab situe kerja Mas Pion, situe kerja neng Indal, situe dadi pengusaha, suwe-suwe repot. Karena repot akhirnya sing anak mbarep niku ngumpulo adik-adike sing sekawan. Jirine ya dulur mbarep Dek, iki bapak lak sakit. Bapak iku yo gak wong sembarangan dunyane isih akeh. Aku duwe pendapat sapa ae saka wong limo iki sing gelem ngramut bapak, dunya sakmene akeh iki diserahno kabeh. Dulur liyane ora usah meri sebab sing deloki iku sing ngramut. Ngaten iki kira-kira cocok lho mboten, Bu? Cocok nggih? Cocok. Pokoke sing ngramut oleh warisan. Sing gak ngramut gak oleh warisan. Kanggone jamaah al musafirin cocok. Ternyata anak sing paling keri, sing paling bungsu niku nduwe pendapat. Mas. Nak sing ngramut iku terus oleh warisan, aku malah kuatir. Sebab wong limo kabeh niku duwe bojo kabeh. Jangan-jangan sebab kepingin oleh warisan bapak malah dipateni. Lah terus pendapatnya sampean ya apa, Dik? Sopo wae sing gelem ngramut bapak berarti ora oleh warisan apa-apa. Kira-kira sampean cocok mboten, Mbak? Mboten nggih. Mboten cocok iki. Kanggone wong Jawa jelas gak cocok. Sebab wonten pendapat ngoten niku, masih langsung ngomong. Sampean kok ndek pendapat ngono iku apa awakmu sanggup ngramut bapak? Ternyata anak sing ruju niki luar biasa. Aku ndek pendapat, Mas, berarti aku setuju. Oh, ya yes, gak apa-apa, Dik. Nak sampean duwe pendapat ngono terus gelem nglakoni, ya alhamdulillah. Bareng bapake diboyong ning omah, dulur-dulure melok sebab hormat bapake diboyong nang gone anak sing paling ruju. Diramut saapi-apike temriku jenenge anak soleh. Apa dadi penjalukane bapak ayo dituruti. Tapi pasangane niku, pasangane berarti sing wedok. Mulai gremeng. Lah iya, ndek bojo kaya gendeng gak waras-waras. Wong sorone kaya ngene ngramut bapak kok engko sak wayah-wayah mati kok malah gak oleh warisan. Sampeyan iku waras napa mboten, Mas Joni? Mas Joni. Waduh. Wis to, Dik, sabar. Ngramut wong tuwa iku barokah. Barokah niku aluhangulon, Mas. Kok gak nang kene iki. Wis pokoke gremeng terus. Biasanya orang wedok lah ngatur bu, ya? Akhirnya hari berganti hari, bulan berganti bulan, jenenge pun sepuh, padahal pun diramut saya, akhirnya meninggal dunia. Bareng meninggal dunia, dunia ditumung papat, sing ramut ora oleh popo. Sing anake dhewe sing lanang mau ya tenang mawon. Pasangane grembenge malah nemen. Oh, bojo kaya gendeng gak waras-waras. Dulure oleh donya akeh kok ya malah gak gelem nampani donyane bapak iki piye wong lanang kaya ngene. Wis to, Dik. Sing penting barokah. Didem-demi barokah terus. Akhirnya ditahlili sedina rong dina telung dino niku bengi-bengi niku enten tiang dodok-dodok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten tiang sepuh mlebu. Mas, aku nyawang sampean ku ngesakno. Sampean ku wong apik, tapi kok gak gelem donya. Sampean tak kandhani ning gurine omahe sampean iku ono uang dinar ake 1000 dinar. Iki nak sampean gelem sampean PE, aku ngesakno nyawang sampean iki.
Lah ternyata niku mboten langsung nggih. Mbah, niku barokah napa mboten? Akhirnya tiang sepuh niku jawab, nawamu takon barokah iki sakjane durung barokah. Tapi aku nyawang awakmu iku sakno wong diseneni bojomu terus. Pun mbah, kula mboten purun nampi donya nak donya niku mboten barokah. Akhirnya sing wedok niku krungu. Tambah muring-muring. Gendeng gak waras-waras dibojo wong ngene iki ya apa? Wong dikai donya 1000 dinar. 1000 dinar niku nak kira-kira sak niki niku sak dinar iku kan sekitar 50.000. 50.000 nak kali 1000 pinten? 50 juta. Lumayan. Wong dikai duit 50 juta kok gak gelem niku nak gak wong lanang gendeng ora ono. Wa masyaallah Muhammad. Wes talah dek. Nak gak barokah pokoke aku wis gak gelem. Akhirnya tamune mulih kok gak gelem. Pitung dinane niku tamune teko maneh. Dodok-dodok maneh ngabari nak ning gurine omah niku ana dhuwit akeh 100 dinar. Wes talah. Mas, sampean tompoe 100 dinar iki. Aku ngesakno nyawang awakmu kok bendino diseneni bojomu. Pun mboten, Mbah. Kula pokoke mboten barokah, kula mboten purun nampi. Tambah muring-muring bojone wong krungu. Hari berganti hari sampai tibalah 40 harinya tiang sepuh. Ketika 40 hari pun dibancai, diselamati, bengi, dodok-dodok mana. Wonge podo, ngabari podo. Cuman, tiang niki ngomong, wes mas, aku terakhir nunggu mai sampean niki. Nak sampean gelem yo, sampean tompo, nek gak gelem yo gak masalah. Nenggurine omahe sampean iku ana uang dinar muk sak dinar. Tapi sak dinar niku barokah, Mas. Akhire alhamdulillah, Mbah, nak sak dinar niku barokah kula tampi. Akhire enjing diduduk temen ana uang dinar 1 dinar. Bareng dinakno bojone dik iki uang dinar sing barokah. Barokah-barokah apa Mas? Gak wong gendeng ya gak iso kaya sampean niku. Wong sak dinar malah ditampani 1000 dinar ditolak. Wis sampean pek dhewe gak ngurus sak dinar digawe apa. Rabi mbek wong lanang gendeng iku repot. Dikandhane gak kenek sing digoleki mbak barokah tok ae. Wis peken dhewe. Peken dhewe ya tak pek. Kebek kliwis kliwis dong. Jenis ni nih bocor ni lah, gak enak sih lah. Akhirnya tiang niki ten pasar. Pasar niku bareng mlebu pasar niku ternyata ketok ono akuarium. Kiko aneh, akuarium kok di pasar, ditangkleti. Pak, niki akuarium niku didamel pameran apa dipun sate? Oh kula sate. Lho kok akuarium kok jenengan iseni iwak bandeng niku ya napa? Ya gak apa-apa nak sing tuku ya tak layani. Niki pinten niki regane akuarium mbek iwak bandeng kalih niki. Niki sak dinar, Pak. Oh sak dinar. Nggih tepakan alhamdulillah kula tumbas, Pak. Akhirnya ditumbas. Akuarium digotong mulih. Bareng komah ngomong bojone mana sama tebak kira-kira ya apa komentari bojone. Walah Mas, wis tak kandhani Mas, nak gendeng mlebu pasar iku angel tambanane ya kaya sampean iki wis dipengin ning ndi-ndi ning omah ae kok malah mlebu pasar duwe ditukano akuarium iki nek gak wong gendeng ya ora ono. Alah dek wis pokoknya aku pengen kok iki akuarium iki kok aneh ngono lho. Akuarium iku jerone kok iwak bandeng. Ya wis sampean bedheti dhewe wis gak ngurus sampean akhire dibedheti. Ketika ditugel iku ternyata subhanallah
enten jerune iwak niku enten mutiara. Mutiara. Dek iki ning jerune iwak iku ana mutiara. Tak enano sampean gelem. Mutiara apa? Apa wis gak ngurus sepen dhewe Mas. Situ bandenge dibuka mana? Ana mutiara ne mana? Jadi bandeng loro niku ngandung mutiara loro. Sebab bojone wis mangkel, masih ana mutiara tetep mangkel. Wis gak gelem lampane. Dilalah kersanipun Gusti Allah enten utusane raja niku datang ten mriku. Ki ambake tanglet. Utusane raja niku patih. Patih niku lak sak ngisore raja. Pak, jenengan niku gadah napa? Sebab wau dalu raja niku ningali enten sinar saking griya mriki ngantos kerajaan terus balik ten griya mriki mari. Sinar niki nopo maksude? Jenengan niku gadahi nopo? Wa masyaallah Muhammad. Akhire tiyang niki ngomong, aku iki gak duwe apa-apa. Cuman aku duwe mutiara. Kula tingali ning mutiarane terus tamune utusane raja niku. Oh nggih, ditingali niki maksude nopo niki mutiarane? Duka kula nggih mboten ngertos. Supados jelas ngeten mawon. Jenengan kalih istri jenengan ten kerajaan. Diundang raja sebab sampean gadah mutiara niki. Lho istrine wis mulai krungu. Lho, arep diundang neng kerajaan, Mas. Oh iya, dek iki jare arep diundang. Ya saku melok temenan lho, Mas. Wis mulai guyu. Wis krungu kerajaan wis mulai guyu. Wah, iki arep dikek ya apa karo Pak Raja iki. Akhirnya wis mulai seneng, wis mulai dirangkul, mulai nyeluk emas maneh, mau digendeng-gendeng no, sebab diundang raja, wis mulai nyeluk emas maneh. Nah, ya Mas aku pokoknya melok, ya gak apa-apa lho Dik, wong ceng diundang tiang kali. Moro tenggene raja yang berkuasa pada saat itu. Ketika ketemu raja niku ternyata raja niku langsung memperlakukan luar biasa. Nak, sampeyan iku wong istimewa saiki. Lungguhe gak oleh ning ngisor, tapi lungguhe jejer karo aku. Jadi raja niku langsung ngongkon tamune niku lungguh ning pinggire raja. Niki nek gak wong istimewa mboten enten. Akhire ditangkleti karo raja niku. Mas, sampeyan jarine duwe mutiara. Nggih. Pundi mutiarane? Niki wa raja. Mutiara didudono raja, raja niku langsung ngomong, "Ya iki sing jenengane mutiara raja." Mutiara raja niku kudune sak paket, Mas. Gak sitok tok. Oh nggih, setunggale nggih wonten. Akhire rajane ngomong malih. Tiang nak duwe mutiara raja niku Mas bakal dadi raja pitung turunan. Makanya aku seneng sampean kok nemokno mutiara niki. Sebab aku bakal dadi raja pitung turunan. Mutiarane sampean iku tak tuku saben mutiara tak hargai 30 sak uang dinar. Wa masyaallah Muhammad. Adi pun mboten 1000, mboten sak juta dinar, tapi ukurane glangsing Bapak Ibu. Jadi saben sak mutiara niku dihargai karo raja 30 glangsing. Subhanallah. Berarti nak loro berarti 60 glangsing. Niku hitungane pun mboten hitung-hitungan wis. Akhirnya dadi wong sugih luar biasa, orang balik ning desa maneh, orang balik ning Pagerwaja maneh, langsung urip ning gone istana raja sebab duwe-duwe 60 glangsing uang dinar. Niki barokae birul waliden.
pokoke wong sing gelem mulyakno wong tuwa yakin bakal dimulyakno Gusti Allah. Pokoke wong sing iso nyenengno wong tuwa yakin bakal disenengno karo Gusti Allah. Makane jenengan sing isih duwe wong tuwa, ayo diramut sing apik, ayo dimulyakno, mugi-mugi urip kula jenengan dimulyakno donya akhirat karo Gusti Allah. Allahumma amin. Yang paling akhir, amalan sing barai disenengi karo Gusti Allah niku al jihadu fi sabilillah. Jihad di jalan Allah, berjuang membela agamane Gusti Allah. Kados ngurusi al musafirin iki nggih jihad. Nek gak ana sing ngurusi ya repot. Makanya sing sabar ngurusi al musafirin, mudah-mudahan semakin hari semakin baik. Allahumma amin. Jihad zaman sekarang enggak perlu gawa tembak, enggak perlu ngebom. Sing dadi ketua takmir masjid ya berjuang jihad, yak nopo masjid niki dadi makmur, masjid niki dadi maju, jamaah kerasan ten masjid. Sing ketepaan dadi Pak RT, kan Pak RT? Kata nggih. Ade pasarane Indal iku RT mbek RW. Sing dadi Pak RT ya berjuang. Muga-muga kanti dadi RT niku lingkungane aman. RT ne maju. Sing dadi guru ya berjuang. Muga-muga sing diulang paham kabeh. Sing dadi pimpinan-pimpinan nopo main berjuang. Mudah-mudahan amanah yang diberikan Allah itu diperjuangkan dengan maksimal. Sebab zaman akhir niki pun kata pimpinan sing mentolo ambek rakyat. Wong rakyat lagi tengel-tengel ape waras. BBM langsung diundakno. Kulo jenengan niku saged tumbas pertalit, tapi akibat BBM niku ten pundi-pundi pun akhire bahan-bahan laku lan mundak kabeh. Bayaran gak mundak, bahan-bahan mundak kabeh. Giliran niku durung sempurna niki, sik ono sing giliran. Indal niku alhamdulillah pun mboten giliran. BBM naik niki pun sing sabar, khususe sing bagian ngelola duit. Cinten niku. Ya ibu-ibu niki bayaran mesti gak mundak, barang-barang pasar mesti mundak, mangkane sing sabar. Nah, insya Allah sabar disenengi karo Gusti Allah. Tapi nak tiang teratap ini kok jawabane sabar wis muli ning desa masuk kon sabar. Nggih, pokoknya sabar nawan nggih. Tetap berjuang, mudah-mudahan kula lan panjenengan ditulungi lan disenengi karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Kiranya ini dapat kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf jika ada kesalahan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.